Ngaturaken sugeng enjing para kinasihipun Gusti pinanggih wonten ing dinten Kemis tunggal Mei 2020. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Lan sumangga sesarengan ing wekdal enjing peparingipun Gusti ingkang kepaing berkah. Kita tampeni kanthi manah kepaing raos syukur lan bingah. Sarta manah ingkang saestu ngorong nyawiji kelayan Gusti wonten saklebeting pandonga enjing. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti pamaos ing kitab suci. Wekdal menika injih saking kitab Wahyu 3 ayat 18 dumugi 21. Lan sira nulisa marang malaikate pasamuan ing Laodikia. Iki pangandikane Sang Amin, seksi kang setya tuhu lan sejati, kang murwani titahing Allah. Ingsun ngudaneni ing saking panggawenira, yen sira iku ora adem lan ora panas. Saiba becike saumpama sira adem utawa panas, kang iku sarene sira iku manget-manget, ora adem ora panas. Mulane ingsun bakal nglepeh sira saka ing tutuk ingsun. Sarene sira duwe ujar, aku iki sugih lan aku wis ngudi kasugihan sarta ora kekurangan apa-apa. Apa maneh merga sira ora sumurup yen sira iku melarat lan memelas, wuta lan kewudan. Mulane ingsun mituturi sira supaya sira tuku emas kang pinesot ing kene marang ingsun, supaya sira dadiya sugih, lan uga sandangan putih, supaya sira manganggo temah aja nganti keton anggonmu wuda kang ngisin-ngisini. Apa dene lenga kang kagawe mblonyohi mripatira supaya bisa ndeleng. Sapa wong kang sun kasih iku sun welehake lan sun rangket. Merga saka iku sing sumarah lan meratobato. Ruhanira ingsun jumeneng ana ngarep lawang sarta totok-totok. Menawa ana wong kang krungu swaraning ingsun lan ngengani lawang, ingsun bakal lumebet manggi lan bujana bebarengan karo wong iku lan wong iku karo ingsun. Sing sapa unggul iku bakal sun wenangake lungguh kelawan ingsun ana ing damparing ingsun. Padha kaya ingsun uga wis unggul lan banjur lenggah kelawan ramaning ingsun ana ing dampare. Sing sapa duwe kuping ngrungokno apa kang dadi pangandikane Sang Roh marang pasamuan. Rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestakaken. Amin. Jujur pamdaring sabda dal menika Kristen manget. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti. Rumiyin wonten satunggaling baita ageng lan sae ingkang dipun paringi tenger Titanic. Nami menika kapendhet saking dewa Yunani, Titan, dewa ingkang gadah daya kekuatan ingkang ageng. Baita ageng lan sae menika ingkang dipun agung-agungaken margi mboten saged kerem lan ambles ing samudra ageng. Nanging saking menika kita mangertosi kasunyatanipun. Baita ageng menika malah kerem lan ambles ing samudra ageng. Nggih margi nubruk redi es. Ewonan tiyang sami pecah ing samudra ageng. Sikap ngegung-gungaken diri lan kumunggung ingkang dipun gadahi dening menungso ingkang rumiyin boten saged nandingi kekuatanipun alam samudra titahipun Gusti Allah. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, waosan menika katujukaken kangge pasamuan Laodikia. Pasamuan ing kutha Laodikia injih kados baita Titanic ingkang ageng lan sae lan misuwur nanging kedah kerem
lan ambles margi dawah dhateng dosa. Laodikia kutha ingkang ageng dados punjeripun tiyang sami dedagangan. Kutha kawentar pengasil kain wol ingkang sae lan endah. Dados kutha ingkang sugih lan makmur. Kawontenan ingkang andamel pasaman Laodikia menika pinanggih sugih nyoro ekonomi lan sanesipun ingkang temtunipun nyoro kadonyan. Nanging satunggal kekiranganipun inggih menika kutha Laodikia menika mboten gadah sumber toya kados kutha sanesipun ingkang kawentar. Inggih ilining toya ingkang benter utawi ilining toya ingkang seger lan adem. Nanging ingkang milih ingkang wonten ing kutha Laodikia menika toya ingkang boten adem lan ugi boten benter. Manget-manget. Boten benter lan boten adem. Manget-manget. Toya ingkang milih manget-manget menika dados gegambaranipun pasamuan Laodikia. Ingkang mana lan gesangipun anggenipun derek Gusti ugi manget-manget. Kristen manget-manget, ora panas ugi ora adem. Boten panas ateges boten gadah semangat kangge ngabekti sarta lumadi kagem Gusti. Dene boten adem menika Kristen ingkang boten anggadhahi manah ingkang sae. Boten wonten katresnan, boten wonten sikep ingkang andhap asor. Sami remen gumunggung. Kristen manget-manget menika mangertos ingkang leres lan sae nanging boten purun ngestoaken. Tiyang Kristen nanging boten ngristeni. Nderek Gusti Yesus nanging manahipun tasih tida-tida. Mila Kristenipun ingkang manget-manget menika ingkang tida-tida lan boten wetah, boten dipun tampi lan malah dipun lepehaken dening Gusti. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti. Saking pepenget ing waosan kitab Wahyu menika dados tiyang Kristen ingkang nderek Gusti Yesus ingkang kanthi manah ingkang pitados wetah lan gumolong boten manget-manget ingkang semangatipun nderek Gusti menika makantar-kantar boten gampil kalis dening kahanan lan swasana ing donya ingkang remenipun namung buru enak lan kepenak ing kadonyanipun. Ait menawi mekaten badhe dados Kristen ingkang gampil nglukru, semplah lan kendhu. Ingkang adem menika Kristen ingkang andhap asor, anggadhahi manah welas asih, manah ingkang sae, tulus, ikhlas, manah ingkang saestu sampun maratobat. Kristen adem menika boten gumunggung, tansah andhap asor. Mila sampun ngantos kita manget-manget anggenipun nderek Gusti Yesus. Manget-manget dados tiyang Kristen. Tetepo semangat kangge dados tiyang Kristen ingkang sae lan leres. Tiyang Kristen ingkang saged dados conto iman. Tiyang Kristen ingkang tansah welas asih lan patrap gesangipun saestu dados dilah lan sarem. Gesangipun dados berkah. Dados tiyang Kristen ingkang adem lan benter. Menika tiyang Kristen ingkang sugih. Sugih bondo ing swarga. Amin. Sesarengan kita lumebet ing pandonga, kawula sowan manembah saha atur saha syukur. Sowan marag ngapiyantara wonten ing dampar paduka ingkang suci. Manah kawula memuji kanthi suka bingah awit berkah paduka ingkang tansah mili lumintu nyarengi gesang kawula. Duh Gusti paring ana kawula manah ingkang benter lan adem. Nderek paduka temah kawula tansah semangat kuat lan setya nindakaken dawuh paduka. Gusti keparenga ngagem gesang kawula minangka talang berkah dhateng sok sedina tiyang. Satemah gesang kawula katitik sembodo dados abdi-abdi paduka. Duh Gusti kawula para sepuh nyuwun berkah awit saben dinten boten nate sepen saking ringkih lan panandang. Keparenga paduka ngayomi saha ngrimati gesang kawula. Roh suci paring kuat kawula
supados kawula saged nindakaken tuwin migunakaken wekdal peparing paduka. Paduka keperanan dhateng sambat kawula sami. Injih kangge para sederek kawula ingkang nandhang sakit paringana saras lan pulih. Ingkang kasisan enggal manggih margi padhang. Ingkang kekirangan pinanggih kelayan rejeki saha kacekapan. Makaten do Gusti anggen kawula sami ngunjukaken panyuwunan. Gusti kepareng ngajabai sedaya kekiranganing gesang kawula. Dosa-dosa kawula saestu kawula ageni nyuwun paduka apuntene. Wonten ing asma paduka dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun tetunggal. Amin. Sugeng nyuciban ing dinten menika.